Allahu bi khairon yuwaffiqhu fiddin. Sapa sing arep diridhoi, dikei kebaikan sing sempurna kali Gusti Allah, maka akan dipahamno nang hukum agamae. Maka bakal dipahamno hukum agamae. Nah, mereka ade mulai belajar tata cara awal nggih mungkin ade tahu bab wudu, bab macam-macam. Cuma kita meningkatkan ilmu kan mboten salah nggih, mboten salah. Yang kedua yang badhe kula sampaikan adalah bahwa kita kebetulan sekarang ini belajar mazhab Syafi'i, belajar tata cara fikih, aturan-aturannya Syafi'i. Jadi dalam Islam ini wonten 4 mazhab. Lah, di Indonesia ini rata-rata pakai mazhab Syafi'i. Jadi tata cara wudu'e, tata cara salate, wong NU niku nggih mazhab Syafi'i. Jadi nek kaidahe ngeten, nek dhewe misale wong NU gawe mazhab Syafi'i niku ngeten. Lek awake dhewe kliru saka aturane iku berarti dianggap tidak sah. Nggih, dianggap tidak sah secara kita bermadzhab Syafi'i. Tapi bukan berarti kok wong liya sing nggih mazhab liya niku salah mboten nggih. Tapi bermadzhab niku disiplin. Nggih padha karo misale wabayan bebojoan kali bubayan ngoten nggih. Kan aturan keluarga satu dengan yang lain berbeda. Nah, maka kita berkeluarga ya aturane keluarga iku. Kita nggak iso nyalano aturane wong liya. Gitu. Mak kita kudu disiplin. Pun kita niati ngeten nggih. Bismillah. Niate ade cuma pengen nambah ilmu, gitu. Pengen nambah ilmu lah. Sing fusine nyedak kalian Gusti Allah taala. Lah, mangke perkara iku badhe dalam prosesnya iku mbek ngantuk bae apa wis pokoke sing kula imutaken sing pas pertama kali kita ketemu bahwa ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha. Kabeh isine donya niku terlaknat. Illa alimun muta'alimun wa mawalah. Kecuali wong sing ngajar, sing belajar lan pendukungnya. Nanti wong dukung niku tok wis gak terlaknat. Wong sing belajar ngeten nggih. Lah pendukung niku napa? Mas yo gak melok ngaji tapi seneng dukung melok ngaji lah niku nggih wa mawalah, mendukung. Nah mboten terlaknat. Niku mboten terlaknat. Wis aku gak iso teko rek tak gaekno kopi wong-wong lah niku nggih wa mawalah. Jadi awake dhewe golek sing enteng-enteng ya akhir zaman nggih. Apa meneh saged alhamdulillah saged takdir saya saged ngaji. Saged ngaji. Yang pertama kula langsung ngaji kitab Fathul Qorib Safinah bab hukum dasar. Hukum dasar yang pertama tentang toharo. Toharo niku wudu, mandi besar, niku termasuk toharo. Sak derenge masuk ke toharo, niku yang utama kita ngerti ilmu banyu. Jadi sampai fikih sampai banyu nisik dibahas. Karena sing nyucekno niku banyu kali debu. Tayamum ngoten niki. Banyu niku ngeten. Al-miyahul latiya juzu. Banyu iku sing oleh maknai yang bisa mensucikan. Itu wonten pitu. Nggih, wonten pitu. Siji ma'us sama banyu udan. Banyu udan sing langsung nggih. Dadi misale jenengan pas dolen teng pundi waduh gak ono musala, gak ono masjid gitu. Banyu yo di laut biasa jarang. Maka ono udan jenengan bisa wudu dengan air hujan. Tapi sing langsung mboten liwat genteng isik, lek liwat genteng isik lah terus mudhun lah iku sik diragukan. Karena ndur genteng iso ana teleke merpati nggih, teleke burung emprit. Banyu sing langsung mudhun saka langit. Gak ketampanan apapun. Nah, itu bisa untuk wudu. Banyu udan. Wa maul bakhri lan banyu laut. Mau dolen iki nang laut, wayahe
Sholat waduh kan banyu kan. Jangan bisa wudu pakai air laut. Bisa wudu pakai air laut. Wa ma'un nahri banyu kali. Wa ma'ul ba'ri saumur wa ma'ul lain mata air. Mata air nggih belik nggih sumber nggih. Wa ma'ul salju lan wa ma'ul barot lan embun. Wah, misalnya jenengan sapa ngerti ya mau dolen nang Inggris nang teng Korea nggih. Gak ndelok drama Korea tok nggih. Ibu-ibu senengane. Nah, misalnya oh aduh gak nok maneh iki, bisa salju untuk embun nggih saged. Dadi embun sing nemplek nang godhong. Bisa buat banyu niku wonten sing suci tak saged mensucikan. Nggih termasuk pitu wau gitu. Suci mensucikan. Wonten sing suci tapi makruh. Apa niku banyu panas? Tapi banyu panas sing kenekan langsung niku lho. Dadi jenengan duwe wadah tembaga, terus kenekan panas matahari. Lah niku makruh. Maknane makruh angsal tetep digawe wudu. Lho kenapa makruh ternyata niku Gusti Allah niku suwayang tengah dhewe. Ternyata air tembaga di wadah tembaga yang kena panas itu unsurnya membawa penyakit. Bisa membawa penyakit. Terus di suasana siang yang panas, nek kita kena air anget rodok panas itu tidak baik untuk kesehatan. Maka dimekruhno. Jadi aturan fikih itu sebenarnya itu Gusti Allah ku nduduno rahman-rahmane teng kita. Sayang. Sama nanti cuaca yang dingin nemen, jenengan wudu banyu sing wadem nemen nggih makruh. Nggih makruh. Jadi fikih niku lek dijeron-jerone asline nggih. Menunjukkan kasih sayangnya Gusti Allah. Ade makin yakin bahwa Gusti Allah niku luar biasa. Satu contoh nggih, kula lompati mawon jadi semangat cekak bosen. Fikih niku jenuh. Mangke wonten ana fikih tayamum. Fikih tayamum kebetulan ibu niki kok gak duwe banyu karek sak botol. Yang harusnya bisa untuk wudu. Sekitar wis gak ono banyu lah iki. Tapi kok ono asu lho, asu kan najis nggih menurut madzhab Syafi'i. Ono asu niku ngelak. Maka air ini justru wajib kita berikan nang asu iku. Kita tayamum. Bang lho Gusti Allah. Urusan salat itu dalam tanda kutip Gusti Allah ngalah. Wis banyumu karek sak botol gawe wudu aja ono kewan ngelak. Masya Allah iku asu. Loh, lek kita mikirnya ngeten. Asu sing jare najis kali Gusti Allah diurusi uripe. Sampai gitu. Kita kate salat dikon ngalah nang asu sing ngelak. Lah apa malih kita sing sahadat, kita sing muslim, kita sing mukmin pasti diurusi kali Gusti Allah. Jangan pun bingung-bingung nemen urip wis. Pokok dilakoni ngoten wis, nggih. Oh ngasu diurusi kali Gusti Allah. Jadi kita pasti ya malah luwih diurusi. Ngoten lho. Dadi dalam fikih itu memang wonten halal sing menarik. Ade wudu gak iso, ade sok khusuk gak iso kita kudu tak gawe wudu sementara wonten kewan sing ngelak. Hewan lho niku nggih, hewan, sanes menungso. Hewan. Bentuke teng kitab ini jelas disebut bahwa salah satunya adalah asu sing ora galak. Kalbun sing ora galak. Padahal asu najis menurut madzhab Syafi'i. Kita lek kena asu kudu ping 7 basuh nggih. Salah satunya lemah. Ini kita disuruh ngalah. Berarti asu diurusi mbek Gusti Allah. Lah pemene menungsone, pemene sing sahadat pasti diurusi. Nggih. Niku lho bahwa kita belajar fikih itu nanti lek lon-lon makin cinta kita kali Gusti Allah. Dengan kita makin cinta berarti sahadat kita makin dhuwur. Bu, ya napa? Pun paham jenengan bismillahirrahmanirrahim. Ya paham pokoke Gusti Allah Maha Pengasih dan Penyayang. Buktine ndi? Bingung kita. Tapi lek kita pun ngaji fikih, iya buktine nek tayamum mau asu diurusi. Betapa Gusti Allah ini kasih sayang. Pemene ada sing muslim, mukmin, oh jelas diurusi. Nah, kita makin yakin.
Makin yakin di situ. Fikih sedekah. Mboten niki cek semangat nih, karena ini awal pembukaan. Wong lanang sing kerja abot gawe memenuhi nafkah keluarga, maka dia sitruminan. Dia terhalang dari neraka. Kerja. Tadi ana kanca-kanca bolo-bolo sing kula imbulah sing merasa pokok pekerjaannya berat untuk memenuhi nafkah keluarga. Dadi duduk wong sing khusuk tok sing Allahu Akbar. Sing ngaji tok mboten, meskipun nggih sae, tapi ternyata Gusti Allah nggih sayang kali hamba-hambane sing bekerja keras. Bahkan satu kitab niku diceritaken ana wong gawe dosa. Wis dosa iku gedhe wae. Kate tobat kali Kanjeng Nabi dilokaken. Kon dosa apa kon niku? Wis pokok isin kula lek kate cerita. Gak wis kon ngali yo. Kemudian malaikat datang, Kanjeng Nabi, tiang niki pun diusir. Lho apa? Dia punya penebus dosa sing gedhe. Sakake dosa dheke ana apa mawon. Niku dheke duwe penebus dosa. Kanjeng Nabi janggal heran. Napa niki malaikat penebus dosae? Dheke duwe arek cilik ndek omah, saben dheke teko kerja, anak iki seneng krana ditukokno panganan utawa hal liyane sing arek iki seneng pokoke nrimo bapake teko. Di Ihya disebutaken minad dzunubi dzunubun. Ana dosa iku tetep dosa, tidak ada kafaroha, gak ana kafarote, gak ana tebusane. Kecuali dengan bekerja keras. Dadi wonten dosa sing ora iso ditebus istighfar. Sing ora iso ditebus apapun kecuali bekerja keras. Ihya lho niki nggih, Imam Al-Ghazali, ulama, jos-jose ulama. Maka kita sing laki-laki ini yang kita lagi diberi jalan cerita kerja berat, soro merasa kita soro. Kita harus bersyukur, wih iki tebusane dosaku. Ini bentengi nerakaku. Betapa Gusti Allah niku. Makin kita ngaji, kita oh iya, ternyata Gusti Allah gak cuma sayang sing nang wong sing ahli ibadah. Ternyata Gusti Allah gak sayang sing nang wong sing khusuk tok, tapi sing kerja soro. Nanti kita makin belajar. Jadi fikih gak ngurusi tentang cuma sholat, zakat, puasa, haji, tapi tata cara hidup bersosial pun. Contoh, Kanjeng Nabi jagongan teng teras, tapi jagongan Kanjeng Nabi ngaji teng teras masjid. Kali para sahabat. Iki ana arek 6 liwat. Nyopo tok mboten mampir. Dirosi salah satu sahabat, "Wong kok ngono? Wong Kanjeng Nabi ngaji kok gak menggok gak ngaji. Wong apa iku?" Dirosi Kanjeng Nabi, Ojo ngono. Wong iku golek nafkah gawe keluargae, iku ya sunnahku." Terus pundi Kanjeng Nabi lek belani? Hati awake dhewe engko nggih misal sergep ngaji ngeten ana sing belum iso ngaji apa aja dilokno. Sapa ngerti dek sibuk mencari nafkah sing kerja shift bengi, sing kudu kerja ana bolo-bolo sing ngocek niku nggih napa sing napa Shopee Food niku. Kan bengi nggih kerja. Dadi ade gak iso nyalahno nek ngerti ilmune gitu. Nanti kita makin kita paham ilmu fikih, nanti kita makin bijak. RW iki opo ngongkon-ngongkon ngaji awake gak teko. Ngaji kok gak teko wong opo? Kita nggak bisa ngomong ngono. Soalnya wonten berita Kanjeng Nabi tadi. Oh, ternyata Pak RW shift sore. Kerja gawe keluarga. Lah itu ya sunah Kanjeng Nabi. Sitruminanar. Oh, enak toh? Lah apa malah ibu-ibu sing ngewangi misalnya nggih, oh, ngewangi bojoe apa sing dodol napa. Itu jenengan punya fadilah tersendiri. Makanya semangat. Wis tak Kanjeng Nabi niku pokoke sayang kali adewe. Kanjeng Nabi niku sayang ambek adewe. Belajar fikih kok ruwet men sih kudu ngene. Mboten, tapi demi kasih sayang ternyata ke kita. Kalau terusaken banyu. Lek mboten diseling ngantuk nggih. Temenan fikih niku ngantuk. Lho kenapa kok ngantuk?
Kula ulangi lagi, fikih niku sah dan tidaknya peribadatan. Lah setan pinter, kok enak wong kate sah peribadatan digodha, wae ngaji seliut. Nah, setan niku pinter. Ojo gelem kalah mbek setan. Dadi lek mulai seliut lawanan, gak ora kate kalah mbek awakmu akutan setan. Gitu, gak moh. Makanya kita kalah setan kali guyon gitu. Wis gitu ngantuk dijak guyon titik gitu malah wis gak situ. Batin setan aduh gagal maning gitu ya. Banyu sing suci tapi tidak mensucikan. Lho ono nggih, banyu suci tapi mboten saged digawe wudu. Banyu napa niku? Banyu mustakmal. Banyu mustakmal niku napa? Banyu sing jenengan begitu wudu pertama kali, misal piok ngeten nih, teng muka atau pertama kali ke tangan, terus banyu niki nyiprat teng wadah jeding misalnya. Maka air jeding ini tidak bisa jangan pakai buat wudhu lagi. Dinamakan air mustakmal. Nah ini atos-atos berarti sing tenggriane niku nggih cebok, mboten nggih keran nggih. Sing nggih cebok atos-atos. Tapi banyu niki saged dadi mustakmal lek banyu niki kurang dari 216 liter kira-kira. Kurang dari 2 kullah. 2 kullah itu kira-kira lek adeng ya sak depo ngeten lah. Mriki sak depo, mriko sak depo, menisore nggih sak depo. Nah itu wis termasuk 2 kullah. Berarti nek kecipratan dia enggak mustakmal. Tapi lek kurang dari itu mustakmal. Hati-hati nggih. Tapi sing kepiokan pertama. Jadi misal kepiokan muka ngoten nggih. Satu, lah cipratan yang pertama itu maka bisa menjadikan mustakmal. Tapi lek sing kedua mboten. Sing basuhan kedua mboten. Niki atos-atos sing tenggriane nggih jeding sik, nggih cebok lah misalnya. Kenapa wudu sampai koyok ngoten saking angele ditoto ngoten nggih. Ya, wonten Said Muhammad nanti dawuh, kula pun nanti cerita. Toharo penyucen baik itu wudu atau mandi besar itu min abwabil faraj. Salah satu pintu penyelesai masalah. Jadi ada dua masalah. Dengan wudu harusnya minimal bisa separuh menyelesaikan masalah. Lah dhewe wis wudu bolak-balik kok masalah iki sik numpuk ae gitu. Lah berarti kemungkinan ada bagian wudu kita yang kirang leres. Makanya diatur fikih. Jadi fikih mboten ngatur ngeli dhewe. Dawe ulama atau haro itu min abwabil faraj. Gede-gede ini bagian menyelesaikan masalah. Berarti ada sumpek dengan wudu harusnya sumpek itu hilang. Ada di masalah apa harusnya itu pintu. Pintu niku kan lawang niku lho, lek kate mlebu omah ana lawange gitu. Berarti ada di masalah lewat pintu itu wis hampir menyelesaikan masalah karena sudah berhasil membuka pintunya. Hanya dengan wudu. Hanya dengan mandi besar. Nanti wonten salat nggih termasuk. Nah, berarti sekarang ayo kita reng-reng. Ya kuwi masalah kok numpuk sampai sak gulu, sampai kedelep-delep. Padahal kita tiap hari wudu, tiap hari salat. Nah, mungkin wonten sing kirang gitu. Kita goleki ae teng awake dhewe. Selesai nggih air nggih. Paham sampai mriki banyu? Dadi banyu wonten sing suci mensucikan termasuk banyu sing kula jelasaken mang sumur PDAM. Banyu laut, banyu salju, banyu kali. Yang kedua makruh, maksudnya banyu panas. Digawe wudu, makruh itu boleh, nggih, boleh. Terus wonten banyu suci, tapi gak iso nyuceni. Lha niku wau air mustakmal. Berarti mangke lek bangun musala harus diperhatikan nggih. Mungkin lek bangun jeding, berarti lek nggih jeding kudu lek nggih jedingan berarti kudu lebih dari 2 kullah, kudu lebih dari 216 liter. Terus lek gawe banyu sing gawe so niku harus mengalir lho nggih aire, harus mengalir. Jadi gak oleh ngecembeng, lek banyune ngecembeng kurang dari 2 kullah maka ade semari wudu nyemplung iku mang, banyu iku mang maka bisa menjadi kena najis. Maka banyu sing digawe su biasalah ana di musala iku liwat kate nang jeding terus ada apa lek wong kulonan ngarani paweson. Itu kudu mengalir banyune. Pak Takmir. Nangke diperhatikan nih karena kita nggowo akeh lho. Kudu diperhatikan baik-baik. Penyedia layanan ibadah itu diperhatikan, terutama panitia pembangunan, takmir. Clear ya banyu? Yes. Banyu clear. Wudu sekarang masuk wudu.
Yang pertama wudu niat. Nggih, niat. Niat itu dos pundi? An-niyatu qasdu syai' muqtaronan bi fi'li. Wudu niat itu adalah berbarengan dengan perbuatan. Wa mahalluhal qalbu wa talaffudu sunnatun. Ngelafatno banter niku sunah. Letake ndek ati. Dadi jenengan niat niku ndek ati. Nama itu wudu, tapi ndek ati sah. Dan wajibnya memang ngoten. Dilafatno niku sunnah. Nawa itu wudu niku sunnah. Tapi sing utama hati-hati ngeten. An-niyatu qasdu syai' muqtaronan bi fi'li. Niat itu berbarengan dengan perbuatan. Berarti wudu kita itu manakala kita nawa itu kudu berbarengan dengan basuhan pertama di muka. Awala juz'in. Nggih, dadi ngeten, nawa itu. Nah, piok, pas piok niku nawa itu. Makane hebate lho. Wa talaffudu sunnatun. Nglafatno sunnah. Bayangno lek nglafate wajib. Iki banyu piok pertama. Apa kan lucu. Apa itu hebate fikih. Wa mahalluhal qalbu. Letaknya di hati. Wa talaffudu sunnatun. Misalnya jangan kate wudu ngene sik, nawa itu wudu ali rafa'il. Boleh. Tapi mangke pas piok pertama kudu tetep wajib diniat di hati. Nah niku sing rata-rata banyak yang tidak paham di daerah-daerah. Tenggurut niki wis wonge alim kabeh, kita mek baleni nggih niki. Nah, amin. Berbarengan dengan basuhan pertama, niatnya di hati. Nawa itu. Diling-iling niki. Kan ngadu belajar fikih kan. Nek wingi salah ya napa? Wong salah wong gak ero nggih insyaallah diampuni. Gusti Allah mau pengampun, wong gak ero pasti diampuni. Nah, tapi kita benerno niki insyaallah berkahnya lebih besar, berkahnya lebih banyak. Berkahnya lebih banyak. Wudu makanya kan wonten ngeten. Kita wudu pertama kali dibasuh wajah secara fikih ini. Yang kedua yaden, dua tangan. Basuh wajah itu yang wajib sekali, 2-3 kalinya sunnah. Jadi wong sekali tok ngeten sah. Tapi 2-3 kalinya sunnah. Makane wau lek kepiokan pertama lek nemplek nang banyu sing kurang 2 kula dadi banyu mustakmal, ndak bisa buat wudu. Tapi sing kepiokan kedua ndak masalah. Karena wis lugur. Lho kenapa kok dadi mustakmal? Sayyidina Ali dawuh ngeten. Sak mamane wong iku roh betapa air wudu yang jatuh itu hitam, kotor. Itu dosa-dosa kita iku lugur. Maka dengan kotoran itu yang gak ketok, masih gak ketok. Lek nyemplung banyu iku mang sing kurang dari 2 kula dadi najis. Dadi dosa-dosa dhewe iku lugur. Sayyidina Ali itu orang yang ngerti hal gaib. Jadi begitu wudu dia airnya jatuh netes koyok getih sing kotor, beliau tahu. Ya alhamdulillah ade gak ero nggih. Alhamdulillah digawe gak ero sing gaib-gaib. Cepaino jenengan ibu-ibu wudu pior waduh koyok darah yang netes, betapa kita ketakutan yang luar biasa gitu. Sayyidina Ali begitu wudu ngerti airnya kotor koyok darah. Sayyidina Ali niki alim-alime wong. Lah apa meneh awake dhewe ngeten niki nggih. Sayyidina Ali sing bendina berjuang wirid nulung wong. Napa nek dhewe sing menungso ngene ketemu kanca didik, anu lho, mang iku aku ketemu Pak iku do. Ya kan, wis dosa. Gitu. Engko gak ngucap ketemu, delokon. Pak iku lho. Diluk-diluk ganti keramik, tuku motor. Lha duit-duit dhewe mbok bahas gitu. Duit-duit dhewe mbok bahas. Dosa. Betapa terus ya apa iki rasane nek ade wudu iki? Mungkin gak darah meneh, campur nanah, campur sembarang. Naudzubillah min dzalik nggih. Nah, kita benerno iki makane dhewe itu dengan wudu yang baik nglugurno dosa, nglugurno masalah. Dosa niku ngeten lho.
Nah, ini selingan malih nggih. Jika ngantuk wis lah fikih ngantuk. Dosa niku ngenten lho. Ini perbuatan. Di depan ini ada efek perbuatan, itu kasarannya dosa. Kalau ini tidak ditobati, tidak diampuni, maka ini tetap ngefek. Misal, ada kok ngerasani Pak Iku kok ngene. Wis dosa nggih. Kita punya efek di sini. Mbok efeknya kecopetan, mbok efeknya dikampleng wong napa-napa. Tapi kayak ini ditobati, hilang dosane, maka ini hilang efeknya. Dengan kita wudhu, maka ini menyelesaikan masalah. Paham nggih maksud nggih? Dadi awake dhewe sregep ae wudu. Makane wonten tarekat sing jaga wudu. Dadi masa gak salat, masa gak tetep wudu terus kondisi. Dadi dhuwur sampai asar kondisi tetep wudu. Ketoke ya gampang, angel gitu. Baik mari pipis tetep wudu, mari ngentut tetep wudu gitu. Mari salaman ambek istri suami wudu. Angel nih. Tapi ya, suatu saat lah ya. Yang penting belajar wudu dulu. Basuh wajah selesai, tangan sampai siku. Sampai siku. Yang didahulukan yang kanan. Sampai siku apike ya napa? Ngeten, napa ngeten padha ae. Pokok sampai siku. Bah tekan siku sik, apa ngene sik. Pokok sampai siku nggih. Lah iso nggih dilebihi. Misalnya sampai siku itu sak menten, dilebihi lah. Tapi gak wajib nggih ngelebihi, sunnah. Sikil nggih ngoten. Sampai mata kaki, tapi lebih ono lah sak betis. Kenapa? Nanti di akhirat dewi itu bekas wudhu kita itu kelap-kelip. Kelap-kelip. Jadi dihafal kok Kanjeng Nabi, oh kelap-kelip. Lek dilebihi kan lho, lebih padang, mboten sampai keliru. Tapi malaikat itu sakit keliru lho. Engko kelap-kelip misalnya, sik bayan iki kelap-kelip dhewe apa karena ketularan RW iki? Oh, ketoke kok ketularan, ngiri ae wis modiar ae dhewe. Lho tapi lek mencorong dilebihi lho. Oh, gak iku untuk dhewe. Tangan selesai. Maskhus syai'. Apa maskhus syai'? Membasuh sedikit. Apa yang dibasuh? Minar ro'si, bagian dari kepala. Lelek wong lanang bagian dari kepala ngeten. Sebagian, masuk titik tok boleh, tapi ada kesunahan akeh ngene mboten napa-napa. Yang dimaksud kepala berarti termasuk rambut di dalamnya. Itu gak oleh lek misale gak mungkin lek pak lah nggih. Lek pak wis gak mungkin. Misale mas rambutnya gondrong. Terus wuduke mek dicelup rambutnya tok ciki-ciki gak sah nih. Jadi rambutnya kan gondrong. Berarti termasuk ibu-ibu nggih, ibu-ibu lah. Rambutnya dawa, pas wudu. Oh, kan rambut berarti rambutku dawa tak celup titik. Lah itu enggak sah. Harus minar roksi. Kepalai. Nanti gak oleh dicelup. Terus balik lagi, wajah itu mana? Pokoknya wajah itu ngeten lah. Lek koyo kula wis tuwek nggih budak sakniki. Wis pokoke ancer-ancer rambut niki terakhir cukul sampai batasan telinga, sampai batasan dagu. Ini wajah. Saya kula tuwek ben ganteng kula tangan bayan. Tangan burina. Ben kanca kula burina. Ganteng kula ben. Sakniki tuwek nggih. Lho lek wong gondol ya apa? Ya dira-ira. Biyen kira-kira cukule rambutku ndek ndi ngoten lho. Lek gondol gak ono terus ya apa wajahe? Mosok sak plontosan ngene diwutuki. Nggih mboten. Ira-ira lah kening. Ira-ira kening biyen rambutku cukul pertama iku ndek ndi? Dira-ira. Nek sik ana rambuté nggih kan ketok gitu. Oh batasan rambut sampai telinga, sampai dagu. Lah lek gondol utawa wis botak enom sampai gondol plontos nggih dira-ira dhewe. Lah kula kan gondol mboten duwe rambut, minar roksi kepala, bukan rambut makane nggih, kepala. Nah rambut enak dicelup tok titik ngeten. Bukan rambutnya. Ayo wonten sing takok. Mumpung gak ado-ado sih, dadi titik takok ngoten. Nggih. Waalaikumsalam. Tentang air, Pak. Nggih. Misalnya air itu lebih dari 2 gelas. Nggih. Terus pemasukan najis yang belum bercampur dengan air tersebut. Padahal air cuma itu saja, nggak ada air lain lagi yang buat ini.
najis itu belum dicampur misalnya apa itu cecek Nggih. atau teleke cecek. Oh, sae niki. Iku wong alim. Napa dereng dicampur sakit napa mboten didamel berwudu. Alhamdulillah. Ini pertanyaan wong alim niki. Niki duka takok duka ngetes niki. Tapi asline ngerti niki. Kula gak iso digoroi, tapi bersyukur jenengan berterima kasih terhadap Bu sinten? Bu Nani. Kenapa? Dengan wanita kok ini masuk dhewe wis ngerti asline. Lah ilmune dadi kabeh. Paham ya? Dadi masuk kula dites nggih seneng ae. Soale berkah gawe wong akeh. Mboten ngetes ya no, mboten. Berkah alhamdulillah jenengan matur suwun. Dadi mangke wonten pembahasan tentang najis. Wonten pembahasan tentang najis. Tapi intinya ngeten tok kula. Air itu kalau dia kecampuran najis, banyune kurang dari 2 kula. Kecampuran najis, moko dhek masih gak berubah warna, gak mambu, gak kecampur, tetep ndak bisa dipakai untuk wudhu. Kondisi normal. Kondisi normal. Niki kondisi normal. Lek banyune lebih dari 2 kula, nek dhek kecemplungan jejak misalnya. Tapi selama air itu gak mambu, gak berubah warna, boleh dibuat wudhu. Lek lebih dari 2 kula, lek kecemplungan najis, selama najis lho nggih bukan mustakmal. Najis mbok telek cecek, mbok cecek selama dia tidak bercampur, gak ngerubah banyune, baik itu dari segi warna, mambu atau rasa, maka dia bisa dipakai wudhu. Tapi lek kurang 2 kula ndak boleh, tetap ndak boleh. Kecuali kondisi yang tidak normal. Makanya fikih itu adalah kondisi ideal, kondisi normal. Dan misalnya kok ganuk banyu maneh, kecemplungan najis, ganuk banyu maneh, wis pokoke ganuk banyu maneh nanti kemarau ganuk banyu maneh, pakai wudu ndak apa-apa. Nanti niku Gusti Allah. Ganuk banyu buktine oleh tayamum. Gitu, ganuk debu. Dalam kondisi wong itu ada udzur, maknanya satu tidak menemukan air atau debu, maka dia sholat dalam keadaan najis boleh. Dia gak menemukan loh, ada nanti penjelasannya nantilah di bab najis. Tapi kula omongin bahwa Gusti Allah niku betapa Gusti Allah niku hebat. Jenengan kok misalnya sakit harus pakai pampers, kan najis pampers itu kalau dipakai kan, wis kena pipis wisan. Tapi karena gak iso ganti dewe, manakala saat sholat, ini keluarga kerja kabeh, dia dewean gak iso ganti, sah untuk sholat. Kulo kuat ganti, tapi mboten gak ada duit, kuatnya mek ganti pampers ping pindho, padahal sholat 5 waktu yok nopo sah. Enak Gusti Allah nih. Jadi istilah kita belajar fikih yang dasar ini kondisi ideal, kondisi ideal. Tadi kena najis kudu dilangi terus wudhu. Lah lek mboten enten banyu nih sah, mboten enten debu sah. Seperti tadi pertanyaannya Bu Nani tadi bahwa banyu masih kurang dari 2 kula, lahode iki berubah warna atau tidak, tapi kondisinya kita tidak menemukan air lagi, sah. Kemarin kula ngaji di suatu tempat ada orang daerah Kalimantan pedalaman. Itu nandon banyune. Nandon banyu hujan itu sampai hijau sampai mambu. Fungsinya memang ya untuk minum, untuk anu ya wudu. Terus pun di Ustadz sah. Kano maneh. Makanya wonten ayat teng Quran niku. Tak haramno maring sira kabeh khomer, getih, babi, gitu. Tapi nek kepepet kowe gak apa-apa mangan babi. Nek kepepet apa? Gak ono panganan maneh, ono mek babi tok, boleh kita makan. Tapi sak cukupe. Jadi misalnya untuk hidup kita, ketok babi itu kecil-kecil keluwen, bunuh babi itu dibelah, ambil sekerat dimakan. Ojo terus yo tadi dipanggang, pesta, mboten, gitu, secukupnya. Gusti Allah niku, ya Allah. Paham nggih? Ampun nggih, bahwa boleh kalau kondisinya emang kepepet. Nek gak kepepet, selama dia itu kurang dari 2 kula nggak boleh. Kalau lebih dari 2 kula, pokok gak mampu, gak berasa, airnya tidak berubah warna, boleh. Dalam kondisi normal. Nah ini kalau fikih dalam kondisi, fikih itu pertama kudu kondisi normal sih. Nek kondisi gak normal boleh. Contoh, tidak boleh nanti wudhu itu ada sesuatu yang menghalangi kulit.
Berarti lek iki ana getah karet ya diriciki. Lek wis berusaha diriciki gak kena ya sudah tetep wudu sah. Wis berusaha bae iki. Makane di sini kula banyak ngasuh arek-arek mantan apa promocorah dan lain-lain. Kata alhamdulillah kula jamaah ini. Dok kula tatoan terus pundi sah. Sah. Nah, dhewe sing gurung tatoan, ya aja tatoan. Misale Pak Bayana cek keren tak tatoan. Wis bayan tuwek kate tatoan iki lucu diguyu semut gitu. Tapi sewis kadung sah. Gusti Allah ni won batas mboten batasi wong tobat. Kula bos tato ya sah wudu. Wonten nanti kitab-kitab di atas itu yang menjelaskan. Makanya fungsinya ade ngaji ngeten memperbanyak ilmu dadi gak gampang nyalahno. Ku ana arek ketok tatoan, ketok bekas tindikan mlebu musala kon gak sah wudukmu karena kan menghalangi air. Gitu. Ilmune awake dhewe titik, tapi ilmu ade akeh. Yo ben tau ngaji. Gak apa-apa tibae. Oh iya, monggo. Enak toh kita di masyarakat hubungan dengan betul Gusti Allah niku sayang. Ono arek sing ketoke misale seneng judi, seneng mabuk tiba-tiba nang musala, pun diseneni. Pun diseneni. Kok kon kelakuanmu sik ngono? Kuwate mlebu musala, gak sah kon waduh tambah gak ngesano maneh nggih ya. Koyo malaikat ae. Kanjeng Nabi nate diparani kali satu orang sahabat Kanjeng Nabi. Ini gak main-main loh. Kula niki pingin mlebu Islam. Tapi kula niki sik hobi zina. Kaya napa? Terus pun Kanjeng Nabi mlebu. Bukan berarti Kanjeng Nabi menghalalkan zinanya mboten, tapi pokoke wong iku salat lah sih. Islam lah sih, gitu. Lha Kanjeng Nabi ngoten mosok ade nduri Kanjeng Nabi. Wis awakmu kelakuanmu ngono, wis gak usah. Kon gak sah wadah. Bahkan wonten malih. Kanjeng Nabi kula niki salat, tapi kula sik hobi maling ya napa? Gak apa-apa, salat to. Kanjeng Nabi ini man qala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in saraka. Wong pokok iso ngucap syahadat, ngucap tok iku pasti surga alamate. Masih dhek pezina, masih dhek rampok maling. Wah, iku kurang sange napa Kanjeng Nabi. Terus awake dhewe rada alim didik. Won kelakuanmu ngono, neraka. Kowe kok dikapling dhewe neraka nggih. Nyapa panitia awake dhewe. Panitia bareng Israel bareng gitu. Jadi makin kita banyak ilmu itu insya Allah kita makin bijak dalam kehidupan sosial. Itulah Islam. Islam niku damai, Islam itu menyenangkan, Islam itu teduh. Islam itu teduh. Dengan perbedaan biasa. Balik, terakhir ini ojo toto, ya ngaji peki lon-lon. Tangan selesai, kaki. Kenapa tadi kuping nggak disebut? Karena kuping sunnah. Kaki dibasuh, dibasuh di mazhab Syafi'i. Jadi ada orang NU dibasuh. Tapi ada mazhab lain yang diusap dan itu sah. Cuma bermadhab itu disiplin. Maka kita si bermadhab Syafi'i sing ade iku di Indonesia iki wong NU misalnya kudu dibasuh, dikepiok. Mboten lek dibasuh kan ngeten nggih. Lah ngeten iki dibasuh, diusap. Lek dibasuh itu pior ngoten lho, kena banyu, nglocor. Lek diusap niku. Tapi teng Quran dhewe iku ada namanya Quran bacaan sab'ah itu nggih jenengan ada yang dibaca ngene iki pemahaman mawon. Wa arjulakum ilal ka'bain. Itu artinya dibasuh, tapi lek dibaca arjulikum itu diusap artinya. Jadi ada ana wong wudu terus kok ngusap, aja dirong oh iku gak sah mboten, sah menurut mazhab yang lain. Tapi lek jenengan bermadhab kita ini bermadhab Syafi'i terus gawe sing ngusap lah itu masalah. Gak sah bagi mazhab Syafi'i. Padha karo bayan ambek keluargae mosok ngurusi fikih keluarga Burina. Mboten gitu. Makna kita kudu disiplin. Wis tak enak-enak gampang kok dadi umat Kanjeng Nabi. Sikil selesai pun wudu ngoten mau. Wudu clear nggih. Napa wonten sing takok malih? Wis wudu tok sik. Coto dawa. Mungkin pembatal wudu dan lain-lain kita bahas. Menawi no mantun tiba kecelakaan mungkin nanti perban. Oh, oke. Diusap perbannya.
kecelakaan. Niku alhamdulillah, kula dereng tilem nganten sakniki kali beberapa bolon niku. Semalam anak kula kecelakaan di kota. Dereng tilem kula nganten sakniki. Lah kebetulan di Perban pas pertanyaan nih. Dek Pak nggih tanglet pada saat di rumah sakit. Pak, iki aku wuduke piye? Oh ngene, diusap tok. Jadi misalnya sing di Perban sebelah sini. Maka tangan kanan diusap tok dhuwure perban 3 kali. Tapi tangan kirinya tetap dikelocor banyu karena tidak berperban. Sing pas perbanano diusap. Kalau memungkinkan kan dibuka wudu. Itu lek memungkinkan, lek mboten memungkinkan lukai sik parah, napa enggak ada yang membantu untuk membuka perban, itu diusap. Gusti Allah mau ngengel wis gampang, diusap. Nggih, diusap. Berapa kali ya? 3 kali. Celep banyune diusap. Mengusapnya juga ojo mentang-mentang ngusap terus sampai teles gebles ya padha ae gitu. Makna itu ukurlah, jangan sampai perban ini tadi yang kita usap ini justru membuat luka kita makin parah. Gusti Allah mboten seneng pokoknya. Gusti Allah niku nggih mboten seneng ade sok khusuk terus misale aku mati gak apa-apa rela demi Gusti Allah mboten. Makanya sing ngebom niku ngeten. Lho nggih, teng Quran wis mboten enten, teng hadis mboten enten. Kula niki hafal Quran nggih akadah hadis. Mboten enten. Sing palsu pun mboten enten. Lha sing palsu lho kan ngebom mboten enten. Ayo, kisah Firaun. Bojone dikongkon, "Kon ayo, kon nek gak nyembah aku, kon tak obong." Apa itu digodhog. Dia wis mau ikhlas untuk digodhog. Firman Gusti Allah dawuh, "Aja etok-etok nyembah, tapi hatimu tetap nyembah aku." Aku gak seneng nek awakmu iku mendolimi awakmu dhewe. Rela demi aku terus awakmu digodhog, mati hidup-hidup dalam air panas. Gusti Allah mboten seneng ade dol. Lek perang jangan biyen mati gak apa perang kan pancen perang ngoten lho. Perang pancene. Lah sakniki sing dibom padha muslime. Dianggap kon sesat tak bom. Gak ngaji niku goblok. Temenan, wong goblok. Lho kenapa kok kula wani ngomong ngoten? Lho kula hafal Quran. Al-Baqarah, sapa sing hafal? Wa id akhadna mitsaqakum la tasfikuna dima'akum. Eling ya kowe. Lek wis kon perjanjian. Ojo sampai kowe numpahno darahmu. La tasfikuna dima'akum. Ojo kowe kabeh numpahno darahmu. Maknai darah saudaramu sebangsa dan setanah air. Atau yang kita bikin perjanjian. Kanjeng Nabi dulu itu perjanjian di Madinah, Fakta Madinah. Itu perjanjian kali Yahudi, Nasrani, Majusi. Ayo ada negara, nggih negara bareng-bareng Negara Kesatuan Republik Madinah. Nah, ada NKRI mereka. Fungsinya apa? Salah satu negara ini harus kita bangun bersama, tidak boleh saling menyakiti, tidak boleh saling membunuh. Akhir turun ayat ini. Berarti dalam tanda kutip Indonesia ini wonten mboten ngurang. Wonten koyok sistem ini gitu. Gitu. Madinah Kanjeng Nabi nggih fakta perjanjian dengan wong kafir, dengan Yahudi, Nasrani, Majusi dan lain-lain. Ayo nggih negara yang bersatu, kita saling membantu. Ojo sampai kita merusak negara kita. Sopo sing diserang kita bela. Demi negara Republik Madinah. Padha karo sing gawe NKRI niku ulama. Kok dipinteri ambek wong saiki sing nom-nom sing tas belajar Quran jarene ini tauhid, ini nyembah napa terus ngebom. Goblok. Buktine gak hafal Quran to, Dek. Buktine Quran 84, la tasfikuna dima'akum. Ojo sira numpahno darahmu. Maknae darah saudaramu iku koyok darahmu. Lek mbok tumpahno, iku berarti kon numpahno darahmu dhewe. Wala tukhrijuna anfusakum. Ojo sira kabeh ngusir awakmu. Maknae nek kowe ngusir saudara sebangsamu, lah itu beda agama, selama dalam perjanjian damai, lah itu beda suku, beda agama sekalipun, kowe padha karo ngusir awakmu. Al-Baqarah 84 mungkin nggih dibuka Qur'ane sebelah kanan pojok kanan atas. Nah, hafal kula. Diakali ambek apa sing nom bam-bam ngaji terjemahan. Pun diakali wis aja gelem lek ana sing kelompok-kelompok ngono ngejak aneh-aneh nglawan Indonesia goblok berarti. Sing gawe Indonesia ulama.
Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum tsumma aqrartum wa antum tasyhadun. Kowe wis perjanjian, moko aja sampai kowe nglanggar iki. Lek nglanggar titenono pira Gusti Allah di ayat 85 bawahnya kula ketok ngeten. Nek kowe sira kabeh nglanggar itu tadi, kowe sebangsa setanah air, padha. Nah, ade enggak iki. Aja nang wong agama liya, padha wong Islami sesat-sesatan nggih. Sesat. Sing kunut goblok, sing gak kunut sesat, sing kunut bid'ah. Lha ya padha Islami ilo-iloan. Nek kowe nglanggar iku kabeh, khizyun fil hayati dunya. Tak nyek sira kabeh ndek donya. Khizyun fil hayati dunya. Ning donya kowe nangin tak nyek pira Gusti Allah, apa meneng kok di akhirat terbukti enggak? Indonesia kaya raya, subur makmur, karena dhisik congkrah sesama muslim, sesama umat beragama. Apa meneh nek sing ngebom tukang ngono iku. Akibatnya negara kita lho. Wis ngene ae padahal sugih dhewe. Khizyun fil hayatid dunya. Tak nyek kuwi nang donya. Quran niku. Ayo sapa sing gak percaya Quran? Lek mboten percaya Quran, menip sareng-sareng kula teraken. Teng KUA, Pak kula ganti KTP. Lho ganti KTP apa? Kula pun metu saka Islam. Makanya kula kata debat kaya kaum-kaum ngoten, kata kula. Sampai kate dipateni sering kula tanglet bola-bola. Petinggi-petinggi ini ngejak diskusi. Waduh kok yo menurut Quran ini sik tak awakmu hafal enggak kula ngoten. Nek kula hafal Quran. Sabah apal, hadis kula kata apa? Monggo kita diskusi lho. Iku jos gitu. Nah bila kula ndelok terjemahan sik tak delok internet sik. Ndelok di HP nggih. Oh iki artine iki sik golek di internet. Berarti pokoknya tekankan Islam, fikih lah gitu. Fikih tidak hanya ngurusi zakat, sholat, wudhu dan lain. Beragama, bernegara pun diatur dalam fikih. Sing kula belaken salah satu nih. Bahwa NKRI ini ciptaane ulama. Mbah Hasyim dan poro pejuang kita, ulama-ulama kita wis mikir karena kita akeh suku, maka negara yang pantas bukan negara Islam, tapi negara kesatuan republik sing koyok Madinah zaman Kanjeng Nabi. Dalile Al-Baqarah 84. Wis beres pinter jenengan pun saniki. Pun nggih, wis kula cukupaken mawon. Mungkin malih minggu ngarep iki lon-lon fikih ngantuk lek gak ono selingane waduh bahaya ini. Wudhu clear nggih untuk bab tata cara, mangke pembatal wudhu dan lain-lainnya minggu ngajak. Nggih. Ngoten mawon mugi-mugi kita ini jadi semangat untuk kita. Ngobrol kita ini tadi, tak ngobrol lah. Guyon kita ini tadi kita niati ngaji, nambah ilmu sing kita tuh makin cinta maring Islam. Ruh Islam sak benere, cinta Kanjeng Nabi, cinta Gusti Allah. Lan ada yang asal berkah saking para ulama musannif dari kitab-kitab yang kita pelajari sampai oleh berkah saking Kanjeng Nabi, oleh sahabat Kanjeng Nabi, lan akhirnya tetap ridha Gusti Allah sing kita nanti fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa 'alan naril jahimi fahabli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil 'adzimi. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin.